Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita sedaya saking kelompok kali ingkang badhe nglaksanakake praktek tedak sinten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Rahmadi Damayanti selaku ibu saking bayi. Tepangaken nami kula Salman Ulinuha dados bapake saking bayi. Tepangaken nami kula Bella Febriana dados eyang putri. Tepangaken nami kula Rifki Faminurakim dados simbah kakung. Tepangaken nami kula Nia Kariati dados MC. Tepangaken nami kula Idolan Kurniawan dados videografer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati keluarga Bapak Salman lan Ibu Rahma. Ingkang kula hormati keluarga saking Bapak Salman lan Ibu Rahma ingkang sampun datang tang acara tedak sinten niki. Puji syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi rahmat lan hidayahipun kangge kita sedaya sehingga kita saged makempal tang acara tedak sinten niki. Tedak sinten iku salah satunggaling upacara adat Jawa kangge bocah umuripun pitung selapan utawi 245 dinten. Kaya dene upacara adat liyane tedak sinten ugi nggadhahi piranti lan ubarampe, yaiku tunggal pangaron sing diisi kembang setaman, kalih kurungan kanggo nggambarake yen doyane anak isi sitik utawa ciut. 3. Warna-warna barang sing diselahake sajroning kurungan kangge nggambarake suwene urip lan kewajibane manungsa golek nafkah. Sekawan, klasa sing diisi anyar kanggo lemek ning jroning kurungan. Gangsal udik-udik utawa duit logam dicampuraken kembang. 6. Tangga tebu arjuna. 7. Jadah pitung warna. 8. Bancakan. Tata caranipun upacara tedak sinten yaiku ingkang kapisan bocah dituntun ibune mlaku maju lan ngidak jadah pitung warna ingkang kagawe saking ketan. Warnane kuning, jambon, ijo enom, jambon enom, abang, lan biru. Ingkang kaping pindho bocah dituntun munggah tangga ingkang kagawe saking wit tebu arjuna. Ingkang kaping sekawan bocah balik maning mlaku ngidak jadah pitung warna ingkang kagawe saking ketan. Bisa kui samparanipun bocah diwasuhi toya ingkang dicampuri kembang setaman. Sawise kuwi bocah dilebetaken dhateng kurungan ingkang digawe apik lan dilambari klasa ing jroning wonten akeh banda-banda kaya piranti alat tulis, piranti alat musik, lan sapanunggalane. Bapak lan ibu simbah bocah nyebar udik-udik utawi duit logam dicampuraken kembang. Karepe supaya si bocah nalika dewasa saged dadi bocah ingkang dermawan lan seneng tetulung.
salajengipun potong tumpeng lan dimaem sareng-sareng kali keluarga. Cukup semanten upacara tidak sinten niki menawi kathah pelepatanipun kula selaku MC nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.